anakku nggih. Pakarasana Narayana kang sarta lara ireng. Kaya lumaku ing wanci pangkala kepapaking obor sewu. Padhang tetrawangan raosane bapakmu Basudewa iki ewadene pepeteng ing Hanglimputi Praja Mandura bisa sumeblak padhang saka kridane anak-anakku Kakarasana Narayana kang sarta lara ireng. Ora kendhat nggonku ngegungake rasa syukur lan tarima kasih marang kurbaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Anak-anakku wis ngancik dewasa, wis bisa piguna uripe tumrap nusa bangsa lawan agama. Anak Hanung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa. Amadut diko katur Kanjeng Rama. Ya, lara ireng. Bekti kula katur Kanjeng Rama Diwaji. Ya Narayana. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Ya, Kakrasana Sang Pambayun. Yer dina iki sing wis mataun-taun tak enteni. Anak-anakku bisa nglumpuk ana ing negara Mandura. Kowe aja kleru tampa ya, Nger. Kowe aja kleru tampa. Kowe tak titipke ana ing Karang Padesan. Ora merga pun Rama Geting keburu sengit ning seka gedening katresnanku. Inggih Kanjeng Rama. Kula sampun tanggap muning dados krasa madhewa Kanjeng Rama utamane Kakrasana. Bapakmu ki wis tuwa. Bapakmu ki wis tuwek, bapakmu ki menungsa dudu ula. Nek ula mono bisa nglungsungi nek menungsa gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga. Ula pranatan kang gumelar ana ing negara Mandura iki yen to Sudarma lereh keprabon anak Pambayun kang gumanti keprabon aku tak leren aku dadi ratu kowe yo nggih anakku mbarep Kakrasana kowe dadi ratu anom ing negara Mandura. Bajidara kahut siaga